Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Niki alhamdulillah rabbil alamin wontene tiyang ingkang kepingin dados saudara seiman termasuk ten jamaah mriki. Niku tanglet lan sanjang. Ngapunten Mas, enten beberapa turunanipun niku mboten saged pejah-pejah termasuk nggih niku wau. Sampai tuwa, sampai pikun, sampai tuwa nggih sampai nyiksa anak putu. Lah niku niki mboten saged pecah-pecah sampai beberapa kali pecah susul-susulan urip malih sampai beberapa kali ngoten niku sampai jenuh derek-dereke niki. Lah niku nggih moko tanglet napa kok kados ngoten. Lah niku moko kula jawab. Tiyang ingkang boten saged pecah menika enten wirid khusus ingkang dilampahi termasuk poso di dalam tanggal 1. Tanggal 1 niku tanggal 1 poso tapi Ramadan boten poso. Niki lucu gian. Moga dateng Allah ilmu apapun di dunia ini diizini tapi tidak diridhoi. Maka sudah tersiksalah diri ini. Tanggal 1 puasa dan berdoa meminta kepada Allah untuk umur panjang. Jadi paringi datang Allah. Panjenengan lek ndonga pun ngoten, minta aja umur yang barokah. Nah niku aja njaluk umur dawa. Fisike kita niki akhir zaman. 50 swidak sakniki mawon pun aja sampai sak konten nika. Likuran mawon wis kena gula. Umur likuran mawon wis rabeng mripate. Umur likuran mawon wis lina-linu ten awake. Maka menika niki ditangletaken. Enten urus khusus ingkang tanggal 1 poso. Maka nggih ngoten. Wayahe pecah disiksa dateng Allah. Kados ngoten menika sampai pikun. Sampai nyiksa anak putune ngrumati. Lah niku nggih atos-atos panjenengan pun sampai ngamal-ngamalaken sing napa mboten enten ten Al-Qur'an. Nggih, lek kepingin gadah amalan, gadah istiqomah, Allah dah tuwa menika pun sanjang. Sholawat kunci sedantene menika. Dikir ratune ilmu. Bertasbih ibadahi alam niki. Lah napa panjenengan golek napa? Lek mboten semerap mboten semerap ilmune nggih mboten napa. Namung niki kula paringaken sak benerih panjenengan niki lek ndonga nggih niku mawon. Ya Allah Datu wa Ar-Rahman Rahim. Panjenengan paringi kula niki umur ingkang barokah. Ngoten mawon. Enteng nggih. Lek kepin poso, nggih poso Senin Kemis. Niku perilaku Rasulullah. Moko menika mboten nyiksa anak putu. Mending-mending pejahipun panjenengan husnul khotimah. Moko ten jamaah mriki nggih niki tujuan utama. Mboten kepingin sakti, mboten kepingin sugih, mboten kepingin napa-napa. Mung sekedar ndalani perintah Allah urip ten donya niki didasari hukum syariat. Cukup semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.